Lah, kau yang ini kan keadaan itu, Yeah. udah dipesan dulu tuh. Ayo, silakan ajeng Febria. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki Oke, yes you sekuat family Ajeng Febria kembali bermain bersama Amelia Music Pak Jos.
lagunya sama Ajeng Febria.